besar Bapak Toi. Paingana rambut sing putih di semir, ning dompete ora kari kari sisi. Serigani piki ditakoni muki, beli waruan mabok rangdak lima nih. Wes Karzea Muda kerja bareng 3G Production MJM Official. Keluarga besar Bapak Toi bareng Ibu Yenti. Tetekan jalukan nih udut samsu lan pedesan. Andalane alasan dompet ilang. Bayangana rambut sing putih di semir, ning dompete ora kari kari sisi. Sirigani piki ditakoni mungki, beli waruan mabok rangda kalimani. Tekan jalukan nih udut samselan pedesan. Andalane alasan dompet ilang, lagi pamit cari ni arep kliwonan, mangkat nyekar ning buyu kulon iritan. Sing rumah di weekend sarungan kublukan, pintir sulap pisang buncing rambut abang. Kayak Watarno ya Wak. Baingana rambut sing putih di semir, ning dompete ora kari kari sisir. Sirigani piki ditakoni mungkin, beli waruan mabok rendang